wis nampa ora kelingan janjiku semono omah gedhek iki wis rabrubo piye aku ora neteske elo nyawang anak saya gedhe ra gede kowe bali lunga bayi oleh kilo lalas tak lelani kowe pamit lunga nalika akeh panggoda negeri aku wis ngati-ati bakal jogo balik mulan janji ning kepiye aku mung saderma dadi wong wadon sing ra duwe daya aku dipaksa ladeni majikan nuruti hawa ngombarna sune setan aku kang salah aku sing kebak kesal bayi iki aja disia-sia aku wis kliru aku njaluk ngapura kabeh iki ora disengaja sak mestine yen to Kang Mas gelo nyawang aku ra kenan dipercaya dadi wong wadon sing ora tahan godhong sepisan maneh aku njaluk ngapura piye Mas Kulub di sepuro apa ora iki kira-kira sepuro ya terus nek di sepuro ki wong angger mulih mur dikon momong bae ning omah gek terus ning kono ki polahe piye ayo ayo nyambut gawe kecelakaan kok Kang ya kecelakaan kok bedina ben taun kecelakaan iki terus piye lakon niku wonten mawon Mas teng donya niki namung lelagon nggih mboten kok ngeneki wong kok dikira ndang ngenyek wong ngenyek wong kene mboten niku namung lelagon nggih ning kok bilih wonten yo malah yo ora apa nggih pripun nderekaken jenengan siji napa loro pun merdeka saja wekdalipun tesih umber oh cik suwi wah derekaken jam 11 ki yo mumpung ora ning apa-apa yo ayem malah tenang ngene iki ngeten iki leres Mas Adun nggih alah jan aman tok ngene iki nggih wis tak cawisi jane yo ya siap terah yo jane ki yo monggo diaturke menawa malih monggo nderekaken Kak Garing kula tak duet karo sing kula dhewe nggih kali Mbak Galuh monggo ninggal katresnan ya wong ae iya ayo ben rada sigrak Mas ben ora ngantuk iya iya iya
iya